seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kaya wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran iku mah jam 09.00 awan wae wong kerja dikon ngaji wae wong golek nafkah dijak ngaji nek ora gelem jare kedonyan dijak ngaji ora gelem malah milih tuh itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang tapi secara teknis kita awur-awur saya ngaji di Jogja itu tiap bulan itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini. Milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis. Sampean baca di Ihya. Babu fadlil kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, ada apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya kayak sahabat yang kayak santri-santri nganggur, kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri, yang nganggur macam spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene ya nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat dia. Halaka najaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok can nom-nom si gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku lillah untuk Allah. Sekali Kanjeng Nabi, la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Nah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib itu udah gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tegene Abi Kapsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib tapi jam kerja. Ini ku Ra'il Ghanam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidup. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun. Niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Gitu teng tarik-tarik umur 12 tahun pun dilatih. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bawa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba'a. Kena biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa nikah sunatku, sing ra seneng sunatku falesa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato'a mingkumul sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sar. Berarti khitab fal yatazawwad iku nunggu khitab manis tato'a mingkumul paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja terus nikah. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya tapi cerita ikan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Nah, kayak kue mondok gak siap kan ngrono hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarik krungu-krungu nek Rasulullah kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis tatu amingkumul ba'faliyatazwa. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Akhirnya ngaku hadis bahwa aneka sunnati faman rohibaan sunnati falesa. Bahwa aneka sunnatku sing ra seneng no. Nah sunai Nabi nikah ora kudu mate Islam. Kafira ya nikah, Cina ya nikah. Paham ini masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu diingat sebab itu ada pepatah terkenal ning kalangan ulama al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Ana patah terkenal al-Islam
mahjubun bil mustaqim. Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Iku duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin prakawin kita pakai hadis. Manis tato amikumul ba'ata fal yatazawwaj. Yang mampu kawin. Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan, titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanah kahu tanah salu fa inni mubain bikumul ummah. Ana nikah nang dia anak semua akeh bisa. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya. Nah, dia nih dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang tapi tanpa diilmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam tuh pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwajan litaskunu ilaiha terus baru diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahman. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al-wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah memarai teman-teman piring. Kira-kira duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira marai mawaddah memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Iki mergo al-wasail fi hukmin. Lah soal Nabi kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anake. Untuk akeh kan gak kudu 7 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Lha kok gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik nafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligami nih. Ora sekedar nikah. Ya sesuk kok tresno nikah sunnati. Dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Nah itu kan, hanya itu tadi bener teori ini wow, al-Islam mahjubun apa? Bil muslimin. Karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut-marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh Muslim. Kok pengajian tengah NU, kalau nganti saat ini protes. Kalau lakoni tapi kalau protes kalau teng Yogyo teko nggih ngaji, teng Medion nggih ngoten teng mriki. Ngadat NU ben-ben aku mau ngaji teko dek kene disambut wong do nyucuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jari ilmu ini akeh tapi temanya moga-moga didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Moga-moga dariyen ngenteni sing karek kok. Wis sing karek wis teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Moga-moga dariyen ngono iki dereng. Ngajine sok apaan. Aman moga-moga dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiye ini ikhlas mbendino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk diteni nek Pak Kaji iki mayor, nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian jamiah fatayat nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Melomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiane pakanan. Dadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula Medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji Temandangan nggih ngoten. Nang ngene enak Gus sing Medit ra ketara, sing Lomo ora ketara. Aman to.
Jamaah-jamaah rutin Fatat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lho, mau Pak Kaji iki mergo itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam niteni. Nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diben-ben dlodok kabeh, diben-ben. Cuma kiai muru arah bakas tapi diam-diam niteni dene. Nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi. Ya kita ngelawan tidak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Nanti kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, tujuannya ngaji. Lah kok mangan kita sak kadar. Ya namanya kumpul orang wae suka mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan, tidak sebagai tujuan utama. Kalau sak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Repot urip paling esuk ben dihisab pangeran lah dihisab sampean. Urip damai. Lah itu tadi betapa versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh kita misalnya berfaham sebetulnya salah tapi karena kita tahu kok jadi diikut. Saat ini monggo balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan manistato aminkumul ba'da falyatazawwad, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai manistato aminkumul ba'ah baru falyatazawwad. Tapi misalnya tidak falyatazawwad karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinahan, itu falyatazawwad apa ndak harus tetap kita lawan perzinahan karena wala taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila zina tetap kita jauhkan. Nah setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi wamin ayati nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada wajah ala bedakum mawaddatau warah. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakatno. Malah sing intine ayat litas kuno ilaha supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan bojo mrambok nafkah ya jedar lawang entak piring pira wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Anake do abang ijo perkara men dijewek riboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana wajah ala benakum mawaddatau warah. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha ro EPDW. Mak muga ora takdir aku moh untuk mas iku. Muga ora takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hipersek cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak muni ngono. Aduh, muga ora kadung dia anak. Dadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung do cepet duwe anak, cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, dadi seneng kepeksa. Ben iki mau kadung dia anak, kan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak, cara ora tendang ngono. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan antara nikah sunnati dengan kenyataan qasdun nikah. Ini ku ada wajah ala bainakum mawaddatau warahmah. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti tanah kahu tanah salu fa inni mubahid bikumul umat. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga roh umat itu kelaparan kabeh anggap kabeh kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek mok 3 4 tapi kualitas. Ambek pitu ra kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan pitu songo. Wong jamaah wong loro yo wis darani jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup 2. Mergo jamaah mesti syaratna makmum mbek imam wis darani jamaah. Jamaah artine wong akeh kan. Takono ahli nahwu, aqalu jam'i salah satu. Nang 3 darani sing ngongkon ngartekno 7 songo sapa. Semua anak empu itu kuru kabeh. Pira-pira ora kena boso nglapar. Mbok urip dipikir. Nah jenengan takel, berarti jenengan seneng kabeh. Ora urusan kabeh-kabehan iku ora kampanye kabeh, kampanye kualitas ini, kampanye salah paham. Masalah kabeh-kabehan. Itu perkara kabeh-kabeh diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela kabeh mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti.
alar rajul nafaqatu ahli, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarga. Sampeyan kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak 9 bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, nujahidu maka saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, alaka walidat. Lah kowe kok melok aku perang? Kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula cek di ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat tidak begitu. Sebagian riwayat, lah kowe duwe ibu. Nggih gadah ya Rasul. Qal fa fiha jafajah. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengin kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan? Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan pelang fatwa. Kan mareni itu fatwa. Caca pondok itu mondok maren. Maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim kaya kula. Sing ya artine sing balekna tatanan. Kula nu mulang teng sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takok tiyang, Gus niku hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Hukum bareng. Tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bekas hukum ngono tok. Sumpek-sumpeke dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Alasane nek kula sowan kiai ati adem, bangkune ra adem ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ora nek diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasane Valikrim dewa nyen tamu ya di rumah. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip musalah. Nah, soal teh itu juga teh wong teh murah, tak nganti-nganti ana gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terang sowan kiai ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene. Lha kok apa neriman nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe ngono kali. Bojo kula niku mboten nriman. Lah kuwi apa nriman? Bojo kula elek, lha kuwi apa mbarek? Lha bali kiai dong lho, umat kula mbek kula rapati loyal. Lah kuwi dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng niku jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat bukan loyal kok penak. Umat kula senenge mbek kula pas-pasan. Lah apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur wis mbok kelola umat kan. Gue wong rasa nyoal wong liya, awake dhewe diso. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita itu tadi ya dadi saniki ampun bakas khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mbon saniki mau kula janji qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuhe. Dzarni wa man khalaqtu wahida. Zar ninggalo sira Muhammad ning ingsun, ai utruk ni tegese ninggalo sira Muhammad ning ingsun. Waman wong kholaqtu kang gawe sapa ingsun atfun alal maf'ul au maf'ulun ma. Wahidan ingkang ijine halun min man saking dawuh man kholaqtun au min dhamiri to saking dhamire ikilah man al madzuf ingkang den tuwang min kholaqtu saking kholaqtu. Mergo cara nahwu kan waman kholaqtu ai kholaqtuhu. Dadi wonten dhamir sing terbuang. Aimun faridan tegese ijen bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan ora dunya. Wa teman al Walid bin Mughirah al Makhzumi. Wa ja'alulan gawe sapa ingsun lagu maring man malan ing donya mamdudan ingkang akeh. Wasi antek ingkang jembar mutasilan ingkang ketemu. Minazuruk saking ingkang saling berkelanjutan maksudnya mutasilan. Minazuruk saking pira-pira tanaman wa duruk lan pira-pira poan susu perah.
wa tijarati lan perdagangan. Wa baniran pira-pira anak asrotan 10 aksara tolu akeh. Syuhudan hale iso nyekseni kabeh ya seduna tegese sing iso nyekseni kabeh al mahafila ing pira-pira pesta. Wa tusma'u lan den dengar apa syahadatum kesaksiane wong akeh. Wa mahatulan jembarno ingsun ai pasatu tegese jembarno ingsun lahu maring man. Fil aisy ing dalam penguripane wal umri lan umure wal waladi lan anak tamhidan lan jembarno ten. Sumayat mau mongko nuli seneng sapa man ana sida ento nambahi sapa man. Wes tak kei donya akeh jek kepengine tak tambahi kala aja mengkono la asidu. Ora bakal nambah ingsun ing man ala dalika ing atase mengkono-mengkono mal. Inna sak temne man kana ana sapa man li ayatina maring pira-pira ayat kita ayat Qur'an tiksi Qur'an iku anidan iku wong sing akeh mungkire. Mu'anidan tegese sing mungkire. Sauruhikuhu sauda. Bakal napa nenggelamno ingsun ing man ukalifu tekse maksa ingsun ing man saudan ing kepayan masyaqqatan tekse kepayan men azab saking siksa au jabalan utawa jeneng gunung minarin saking neraka yas adu ing kamunggah sapa man fi ing dalam jabal sumayah wi mengko nuli tenggelam utawa turun sapa man abadan ing dalam selawase